Tanggap wacana utawi pidhato punika ngendika wonten sangajengipun tiyang kathah kanthi maksud ingkang gumathok jumbuh kaliyan swasana lan kabetahan. Wontene perangan tanggap wacana blegeripun wonten 7. Ingkang sepisan menika uluk salam. Salajengipun ingkang angka 2 ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Pangeran ingkang Maha Kawasa. Ingkang angka 3 ngaturaken panuwun kalebet ngaturaken sugeng rawuh. Ingkang angka 50 ngaturaken nyuwun pangapunten awit kekirangan anggenipun hanampi rawuh para tamu. Ingkang angka gangsal ngaturaken gatining sedya utawi wigatosing gati. Wontene ingkang angka 6 nyuwun donga pangestu lan pungkasanipun panutup. Mekaten perangan tanggap wacana mliginipun pambagya harja.